Coba menang. Mun sewu niki pun kelas tuh. Iki sono cadangane. Iki lho cadangane iki lho. Tahu lu kene. Yo niki mawon. Yo. Arep nabuk yo kena. Yo, diombe menang kok to. Diombe. Mengkirian Mama. Kasih boten segala. Jarene anak Resi Subali. Jarene anak Resi Subali kok ngombe meneh ora kuat. Nggih, kula kasih kiata ngono. Ngombe meneh. Ada gelege barang tuh capek yang salon kamu tuh nganggo gelege barang tuh iya orang yo wis jeneng lumrah wong kowe urung tau ngombe ora koyo aku iki sing wis tau ngombe nek mung ping 5 wae ora ati glegeken. Nggih, Pak. Wis sing kaping 5 jenenge apa? Kaping sasal kok. Ayo dieling-eling sik, dieling-eling. Nah, naminipun Panca Surapangga. Tegese ngombe kang kaping gangsal candhanipun kados dene tiyang ingkang sarwa. Nah, saiki ngene. Upama kowe tak du karo Rama Wijaya, kowe wani apa ora? Wantun. Wah. Wani to? Wantun larak ngono. Sik iki disinggahke sik. Nek ana apa-apa cilaka. Terima kasih. Ini anggota. Baleni kita konmu mau. Baleni kita konmu sinau. Sing mate kembane lho. Mau sing mau bekene sing mate kembane iki. Wah. Ini. Yang kowe urung ngerti sapa sing nyekani bapakmu. Rungokno tak critani. Sing nyekani bapakmu kuwi ora menika ya si Rama Wijaya. Sinten sing mateni bapak kuwi Rama Wijaya. Napa? Lho, aku sing dadi seksine. Nalika semono ana perang rame antarane paman karo kakak Subali. Paman musuh Dewa jancane kalah tanding karo Subali. Banjur kumpul karo Rama Wijaya. Usanane kakak Subali ketaman Jempare saka Rama Wijaya. Tak baleni bisa meneh sing mateni bapak Rama Wijaya. Lah ing atase kowe iki putrane paman Resi Kakang Subali. Lah kok kowe malah keset-keset ana ngarepe Rama Wijaya. Upama aku dadi kowe isin ning Bartarasa jebul kuwi kabeh mergo kowe kepengin lakor pangan sanoplokan wong sak kerajaan. Upama aku dadi kowe ngaku isin mergo aku ora iso males patine wong tuaku. Aku isin mergo aku ora iso mikul ndem jero. Tinimbang dadi keset Rama Wijaya. Cetak set oleh ku anggota.